Ya Tru, lunga ya. Rasa gojek ro kuwi gojek ro Ndara Janaka malah aman-aman. Wah, Panakawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya Tru, lunga ya. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Panakawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya Tru, lunga ya. Rasa gojek ro kuwi gojek ro Ndara Janaka malah aman-aman. Utas-tes. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika. Oh. Ama wis. Ndara kana bendana. Heeh. Pripun kabare? Apik. Diane suwe ra ketemuane kula. Aku ora tau nek mriko janji. Oh ya ana mriko janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Iki aku kadang cocoke. Ra duwe go janji gaco kaya ya. Aku ki pamane. Dale dole duwite curah-curah. Ah ngapusi. Aku ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kaya yakin deh. Iya, bila sing atusan apa sing eketan. Ha, berarti nyoton. Kene nak gawake. Wow, terus dulu. Ya, sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Panakawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya, Tru, lunga ya. Ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Sayangku. Salam sayang. Kulang tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Salam sayang. Bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak mban ndak pondong. Ayo ndak mban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi musti kaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh ati. Ora sampe ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Ana apa Mundur. Yo. Kuwi kokoe landhep Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Yo gage Wresanono. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone kok. Kowe ndhe wae duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli.
Muli apa watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kowe lah ta. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ya ngerti wae. Nun sewu wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Kowe lah dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing ndeka sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan Ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Sopo? Nona ulun nyaket. Ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawulo nyaket talingan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggo namu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane, nek tok mateni kowe getun. Getun nggo napa? Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Pedro, non. Iki kanggo awak dhewe. Wah, nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu ora saku nebak. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Ngenten iki. Diajeng tresnaku karo kowe ora bisa pisah. Dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, tororororok gleng gleng gleng. Tak cuek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrum niku ngenten. Yo. Buta niku tandak tangane cek, ngene. Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawan do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya truk lunga ya. Rasa gojek karo kuwi gojek karo Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo Buta nika jenenge ngungulum. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Emah. Wah, ya kowe kok ora malang kerik. Panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kalian putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa mboten kelintu.
Mergi sak ngertos kula ingkang nami Raden Werkudara menika nggo boten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Tokok jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget Slistya Warna. Aja kok titah semantah nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhingi kaslistyaning Warna Dewi Werkudara. Nggih, ning niku lanang. Niku satriya, nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah panjenengan boten entuk garwa ning malah dadi dak-dakaning pasulayan. Mergi Raden Werkudara rumaos mangwadonke niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nyangkok nyangkem sampean menawa mawon. Omongan ra cetha kok ndok nyok. Ora jelas kula niku tak ngedhongke kali Sunan Prabu Aryaksa. Nun Prabu Aryaksa kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek adom sing mlentrung kuwi sudeten. Engko nek gembos ra cetha. Wong kowe iki senengane keseseken kok kowe iki. Nang ngomong mlanyat ya. Nyonya mutani ora. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medhun ora ya keseseken to. Kowe iki senengane ngayal ta ora? Kula nendharatur kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu pun tau ketemu wong salwangsul sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung boten kok wadon. Nek sampeyan niki mengke mberung datanpa petung pikajengan sampeyan boten mang teliti dhisik niki mengke malah negara Pagerwaja iso salin perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Kok wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngecomang dileming andar-andar ngendukur kowe mundura. Kula niku nyaosi pemut aku ora butuh mbok elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad kuwi pok ing karep yen ora iso mengko Dewi Werkudara. Luwung boyo tak entrengake patiku kok. Oh, angge sampun nek panjenengan nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo nek enten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang Tanglet Bilung niki mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara. Wong ya lanang tenan kok. Dudu, jenenge dudu Raden Werkudara. Mesti kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih mung setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampeyan ngarani Dewi Werkudara niki mengke malah ora karu-karuan kahanane. Pati wonten imbalan nyata. Kowe mangkato nggo wadyabala sacukupe. Teka ning negara utawa ning kasadyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahno jempana joli-jolan. Sowana marang aku tak wengkune garwa nyun pamit mat anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih sumbu kaya aksa mat nyembah nyun. Kok yen malegak legok trembilung kang sarawita ing ngopo kok sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake patih menika dereng tebih kula aturi nyusul tindaking patih Sumbaka Yaksa sinuwun mesakaken mangke menawi ngantos patih Sumbaka Yaksa menika seda krana dipunjaya dening Raden Werkudara wis cukup. Bola bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh Endang Bilung ngoten ta weruh?
Mboten wonten sing ngonten nggih. Kanjenge Den Mas Bilung niku lanang. Napa sampean tau ngerti Dewi Togog? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togog niku? Sing jeneng Werkudara niku nggih ming setunggal naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati. Monggo kasatriyane sing mang sebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Ning kok sampean ngendikake nek jenenge utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng mriki niki. Monggo niku mengke nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pin matur lho niku mengke dadi beda perkara. Murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa Sabar. saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik. Aku ngimpi jejer karo Radewi Werkudara. Wis mapan ana ing lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampeyan niku ora kok impen perkara sampeyan niku ajeng rabi mboten. Ning impene Wong rabi niku impen sing ngalamate elek. impene wong rabi niku Impen sing bakal cepak bilaine sing lakoni impen. Niku nek ngendikane Piyai Sepuh. lho impen niku Sewalike impen omahe kobong. niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa. Nek impen omahe duwe gawe Niku bakale kesusahan. Ngoten niku werdine. Sampeyan ora tau buka 1001 mimpi. beda ora. Impen dadi manten kula menawa mboten klentu 49. Wah, jan wis. Lung, Apa? mbok yo sabar to, ora kesusu-susu ngono kuwi. Ora aku meng ngomongnya. Aku meng ngomongi. Menandharatur kula mumpung patih wau dereng tebih dipun susul. Ngoten, impen sampean ampun dilairke. Uga wonten dawuh. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora kelakon penjangkaku luwung tak entrengake patiku kok. Lha nggih sampun. Nah pun kaya ngoten niku tegese wis diantepi tenan ya wis lho ngade ora usah tutur-tutur sing wigati awat-awatono wadyabala saka ing Pagerwaja budal menyang kasatyan Jodipati kok yen ana mrengkanging para prajurit para yaksa andhanku matura arep tak pidanane nun ngestakaken dawuh nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ingkang abdi pun watu cadas kula jumadhong dawuh. Gusti Pati kula pun abdi pun bintang laut jumadhong dawuh. Gusti Pati nadyan kula pun padas miring jumadhong dawuh. Gusti Pati nadyan kula pun fendi jumadhong dawuh. Nganyapala negara ing ngerwatnya andhaing Hyang Prabu Aryaksa nun nira mengengen nyuwun Prabu Aryaksa kemengin mengko kabos jeneng putri Mulakuti wis kaya nglamar marang putri mau bareng lajeng cacahipun pinten acah piye aku ndawi Hyang Prabu Aryaksa supaya budal marang kajatyan Jodipati ingkang wigati bakal nglamar wijining putri ingkang bakal pirengku kalpo dening Prabu Aryaksa. Waladal, ora ngaten lajeng dipun cawisaken bincang menapa Gusti?
diutus dening Sang Prabu Aryaksa tekan kene wis paham ngono. Iya, panjenengan dipun utus Sang Prabu Aryaksa budal ning Nyodipati. Iya, iya. Iya. Nek menang Nyodipati, aku kuwi ditawi supaya nglamar nyemene wanita. Iya, iya, lamar wanita. Wanita mau kudu tak oyong marang kancane Yang Prabu Aryaksa. Mula kowe apik untuk budal tak juru-juru. Lajeng jurusanipun pundi? Ngoe lan wadok mala supaya budal tak nyuru-nyuru. Pacak baris. Walah ta. Lajeng para wadyabala dipun dawuhi macak cara menapa? Pacak baris. Pacak baris matamu icak. Pacak baris. Nah, pacak baris. Bedang sing apang diparangi. Wah, bedhak dipun palangi dos pundi? Bedhak apang diparangi. Bedil untet diaraki. Numpak potol ditaleni. Oh iya, ingkang potol dipun taleni. Dinyalini. Nyalin. Salini. Ah. Pendi wonten dawuh. Memetun ya peneng banget nang ora butaling wadya. Panjenengan kaya bocah cilik. Metun yo nembang butaling wadya. Minangka tak tuting dadi cucuke ngajurit. Oh iya ngestaken, Dong. Samrika. Munal dina iki. Enjing. Betaku mula sangking jroning praja. Kung ingkang palakasa prabusananira lir surya wetal lira sangking Jalaniti arsa madangi jagat tamungo paning sapujaing ukir marep babang sumirat kena soroting surya meka lan gunung menawi katute preksor sarta kabidalaken suwan-suwanci mboten badhe ngujiwani. Manyen kaya mangono kowe tak tuting dadi wetananing laku. Ngestaken dawuh. Titenono wong citra mangsa langgenga. Malah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ning padoning netra
Rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara. Mula wendak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga. Wah, la piye lho? Wah, cilaka. Ha iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Haryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen ya bener Raden Werkudara mawut. Ha iya. Cetha Kesanjambaya. Ning nek awak dhewe ora nderek iki engko malah nampa duka, malah ora prayoga. Apike piye? Apike ya wis manut wae kok waton tekan gone wis ya engko anggere awake engko tekan gone diduduhke terus ade medun dalan ngebis mulih. Ora usah dadak melu sinuwun Prabu Haryaksa. Mlebu ana ing kampuhku caketana kasadyan Jodipati. Monggo kula dherekaken. Mangga kula dherekaken sinuwun. Tur dasare seneng karo seni lan budaya. Wong piyai anggere seneng karo seni lan budaya, atine seneng, Truk. Heeh. Wayang Klimen saben bengi ana Ibu Insinyur Rini Susilowati ora bakal sedih. Jam 8 stay di depan HP utawa televisi yang sudah tersalurkan oleh channel YouTube, setel channel Dalang Sena, ceklik bahagia. Ah iya. Seneng ati. Iya. Ngrungokke tembang ya kuwi Praulayan. heeh. Rasa seru-seru to Neng. Suaramu ki isih dienggo meneh sesuk ndak ora ndak serak malah. Aming rong jam ya. Aku semengi ra apa kok rong jam kok mengi karo aku. Sakarepku. Oh iya, iya. Ana apa meneh sing keperlu tak aturake karo Ibu Insinyur Rini Susilowati? Matur sembah nuwun dene wis kepareng berulang tahun lumantar wayang Klimen. Ya, Kejaba panjenengan nguri-uri kabudayan Jawa uga ngurip-urip marang para seniman seniwati, khususnya seniman seniwati panggung. ya. Sing pancen sampai detik ini belum mendapat kelonggaran utawa aturan-aturan saha pemerintah bab supaya iso pentas secara langsung utawa ditonton di luar. Ngono ya, Reng. Ya, ning ora apa-apa, wajib ngampet. Heeh. Pokoke le ngampet kudu nganti kecerit. Ya. Iya, iya, iya. Kowe iki ikhlas sabar ning kaya atimu ki ora lila. Ya areng apa meneh to terus jeneng kawula cilik kaya dhewe iki areng apa meneh aku tak takon. Heeh. Isane ra ya ming meneng karo meneng to. Ah iya. Ibarate timun musuh duren glundungi memet awake dhewe. Mulane kuwi. Isane ya ming ngomong kaya ngene iki. Ah iya. Ngono ya, Gong. Ah iya aku ya cocok karo gareng ya. Areng apa ya ming ngene iki wae wis sing penting sabar, nerima, ikhlas. Muga-muga ndang ana kelonggaran lan aturan. Iya. Ngono wis apik banget kok. Ah iya, Ibu Rini Susilowati, wah matur sembah nuwun. Heeh. Nek ora ditanggap panjenengane bengi iki prei, Tru. Wah iya. Iya. Ade bengi iki ra digawean. Nanti gawe pendonang dilalae ya. Heeh. Ibu Rini Susilowati kemareng nimbali wayang Klimen nadyan penjenengane lenggah nek ora keliru ning Jakarta ning iso nonton secara langsung Lumantar. streaming. Iya. Mula streaming iki pancen widuri, Wigati. wigati. Ngomong kok mesti kleru lho ora. Lan iki uga anu dikanteni Nawala uga, Tru. Heeh. Panjenengane uga wis nyawer. Ya kuwi 1,5 juta. Request lagu bebas. Oh, Saka panjenengane Profesor Paiman, Profesor Budi, Profesor Agus, Insinyur Agus lan nyuwun fragmen Solikin kalian Mbak Tatin. oh iya iki. Wah, apa iki? Iki nganu lho apa jenenge termasuk mulai laku lho iki. Ah iya. Nek terane dodolan ning warung ki ana menune dhewe. Heeh. Menune sik Tatin untel-untelan ro Solikin.
Kok terus dijukuk rumah makan kok dijukuk nggo lawuh. Paling laris kuwi upamane. Ah iya. Ayo karang ya dhewe-dhewe le nggunakake. Heeh. Engko tak goleke pasangan meneh terus. Ya. Ben supaya konten ini supaya iso akeh. Heeh. Iki aku karo kanca-kanca ya arep gawe wayangan tahun 70-an. Wo. Sesuk bakale teko iki pertengahan Juli lah. Heeh. Wayange ya wayang sing lawas, kelire ya kelir sing ting dremok gupak tlutuh kae. Penerangane Petromak. Wo, engko pendopoku ki tak ubengi GTP. Heeh, karo Janur terus si presiden karo penabuh didandani ora kena ayu. Oh. Ora kena bagus, kudu sing elek. Heeh. Pokoke cara mbiyen, iya, rasa srandalan. Ha iya. Siloe sikile ketok ledhek-ledhek kae lho, Tru. Heeh. Pokoke cara mbiyen pokoke. Iya. Kuwi arep tak tawarke, sapa ngerti ana sing kangen wayangan tahun 70-an kan lumayan. Ha iya, ya pancen bener. Yo. Diaturake tetembangan sing kepenak kagem Ibu Rini Sulistyawati. Ya. Piyaine wis yuswa 52 ya tak kira kersa utawa sing digemari ya lagu-lagu utawa tembang-tembang sing cara kuna ya, Tru. Ya. Sapa sing arep aturake sing cara kuna? Nek klasik iki ora bakal iso merucut saka adikku wedok. Adikmu wedok sapa? Adikmu wedok ora iso nyinden kok. Suwukna sarung tinjuke kok. Tak jake gelut ora. Maksude iki pernahe adikku wedok. Oh, adikku wedok le ketemu neng Kulon Progo. Oh, to. Pas kowe pentas. Lah aku pas nileki neng LP Wates. Oh. Mbok rasa ngono kuwi nek mesakake, Bang. Wah, anggere digarap perkara kuwi terus raine kaya dipincuk ae. Kelemane. Keringkian. Ha iya, iya. Monggo Mbak Ayu katuran nyekar. Heeh. Katuran nyekar tetembangan sing klasik monggo kepareng ngaturaken napa to Sinompari Jata ya kenging sing ketoke urung tau dunekke teng wayang Slimen niku mijil ketoprak. Wah ya kuwi apik. Monggo Mbak Ayu kula aturi mijil ketoprak. Tambahi gong ora dipedhot-pedhot omongan iki. Mijil ketoprak iki pelok. Ha iya sik alon-alon gendere lagi dipasangi sindik. Kaya gamelan remukan wae arep ngono kok dadak dipasangi sindik. Cobi Yong Ben. Walah iki sing cilaka sing gerong sapa le? Monggo kancane ngepres kaya ngene iki. Lho. Adorene iki do nggo cangkem ora? Gandel ora. Monggo sore mau ketok nek do iso ngemplok lho. Angger kon nyuwara kok do aleman ora. Neh, mbayongku. Wah. Dijaluk meneh. Ondo nggo mamah krecek wae kena kok. Wah ya aja sing nggo iki di streaming ya mbok sak ularane kuwi nek ngomongke bab konsumsi iki nganggo iwak. Wong ki jujur wae. Heeh. Rasa dadak werna-werna. Iya. Wong gorengan ra tok nei lombok. Engko nek mentres sing salahke aku. Engko nek do tekan omah ana sing nuwun sewu diare terus iki gara-gara mangan ana Bagong mau. Lah, aku ki mung menjaga aja nganti do kena penyakit. Oh. Mula bab sing marai penyakit ki tak singkirke aja dikeki. Lomboke dienggo dhewe wae. Aku ngono. Heeh. Oh.
swamya ngambrang ati karunaning kaswase dosang kanda wastrat maja lengleng lalu mangulati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat kadanging pun Kakang Yayi Werkudara gawe goreh rongeh penggaling Yayi Samyaji lan para kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darmakusuma anuding kelawan pun Kakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadanging pun Kakang Yayi Panenggak Dara Marata Gage Jogara Werkudara miturut pamantenging pun Kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu ning angganing sira Yayi Dimas Panenggak Werkudara panjangkaning Siadi wis kelakon Yayi Bratasena. Kresna kakangku kadanging pun Kakang Yayi ya njogarake nggonku tapa lamun pun Kakang ora njogarake sira Yayi Dimas mesine Siadi ora krasa lamun panjanganing Siadi wis kasembadan didikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh kaya mengkono ora jeneng disiki kelawan kersaning Hyang Mahanasa pun Kakang wis ora bakal kekilapan nyurasa kelawan apa kang dadi legetaning ati ning Yayi Werkudara nggone Siadi mendran saka praja awit Siadi kepengin kedunungan wahyu tunggul Yayi dina samengko wahyu wis mapan ngangganing Siadi syukur sekethi jumurung yen to pancen kaya mengkono Dimas nanging Puluhanira Werkudara yen to Siadi ora kondur marang negara ing Amarta mligine marang kasatyan Jodipati Siadi kelangan gedhen wah kelangan gedhen piye bojomu Harimbi lunga saka kasatriyan Werkudara. Merana semobang pangaruna abdinetraning uga rapuh sataning kokila ringkanikara sakater kene dongane pong ler wowo sing pene panca Koko Prabu ngaturaken panuwun dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesarengan kelawan kadang kula Panenggak Yayi esiling
Manahipun ingkang Raka Indrawati mboten badhe kula wangsul dhateng perut Jeng Amarta. Menawi mboten sareng kaliyan kadang kula Yayi Werkudara. Samangke sampun katingal sowan wonten negari Ngamarta. Langkung prayogi menawi kadang wa. Menggah menapa ta wigatosipun Werkudara ingenipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan. Dimas Werkudara Barep Kakang kuwi. apa to sababe dene Si Adi teka ninggal kelawan negara, kelawan kasatriyan lan ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan. Mara matur kelawan kadangmu aku Yayi. Barep kakangku. Ora susah aku njlentrehake babagan nggonku lunga saka negara Ngamarta lan Jodipati, mengko perkara kuwi gampang. Nanging jumbuhake lawan ngendikaning Kresna kakangku. Apa pancen kepara nyata yen to bojoku Arimbi ninggal kasatriyan Jodipati barep kakangku. Soroting pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanang kong sumungkem guling katrenjo soaning Kilora Petruk kantong bolang karya jingak kang samya mulat Lengkeng sowan sinuwun Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ana kawan Petruk matura yogine mlayu-mlayu suwan tanpa tinimbalan. Sewu lepat diagung pangaksami nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyana-nyana. Negari Ngamarta kinepung wakul binaya mangap wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas lan ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase. Ora ana wong wadon kemliwer sing tak goleki sing ana satriya gagah piteksa sapa? Kowe sapa? Nalindra Pagerwaja Prabu Aryaksa. Wah, aku Raden Werkudara. Lho. Sing tak goleki Dewi Werkudara. Dewi Werkudara wis tak gawa menyang endi? Menyang tungkakku. Wah, ya. Wah. Werkudara, Udara.
Wah. Menungso ra tatanan. Lho kok menungso ra tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap atiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka. Ora cerdas. Aji Bandung Bandawasa. Aji Bandung Bandawasa. Wah. Ora tumomo. Gada rujak para, gada es krim rujak. Ih, kowe. Ngopo to? Omong diturokke kok nyaduk ora. Ora sampe melu to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Ana apa e? Mundur. Mundur. Yung. Kuwi kukuwe landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca Paesan Werkudara. Yo gage Wresanono. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone, Gong. Kuwi ndek kok duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku kok gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli kuwi apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kuwi lha ta. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta? Kuwi lha dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe sing gar kagungan kaca Paesan sampean tok. Lha ya duwe. Elok tenan Ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nona ora nyaket. Ku yo duwe akeh wae Kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawulo nyaket talingan panjenengan. Iya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggonamu tumuteng kok ya wis ora Pan wah. Tak buange. wis ora mandi babar blas tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane, Nek tok mateni kowe getun. getun kono apa? Kae ratu buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo ratu buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro, Nun. Iki kanggo awake dhewe. Ah, nek ra dikeprok ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur?
Ungrum gandrung. Memanismu Ora saku nebang. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gede, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Enten iki. Diajeng tresnaku karo kowe ora bisa pisah. Dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, tororororok gleng gleng gleng. Tak cuwek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrem niku ngenten. Yo, Buta niku sandak tangane cek ngene. ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus Wah, ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? ya Tru lunga ya. Rasa gojek kuwi gojek Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge Mungulum. Ngoten. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Emah. Wah, yo. Ora, lotutke. Kowe kok ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku, nanku. Sayangku. Salam Sayang. sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku iku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndamban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul. Terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Tiba ning patenggan. Yayi mustikaning katresnan. Yayi mustikaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh hati aku. Tiar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplong kalan aku. Cemplong kalan.
Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok itu. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki madhuk ngono lho. Ora kuwi mapiat ngono. Delok. Kono keramas kono. Ndas kono lomboke bareng. Wala asu. Bakong tiba teng kali. Mak piek ngoten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuke ra ilang. Tak kumen ndasku. Pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nganti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol ya ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijol aku ora gelem. Seneng tenan aku. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang. Goleki sampeyan. Manuk mancat calarat yang kencane paunai nanya aku ora nerima angin kucing ulang nyak kecep aku cuma kaya nyampean nolak aneh-aneh teruyek iki terus ndak raman wah matane kena sabun merem kok kon nguyek Ate sumbuh goyaksa kaya wis paripurna balya kaya wingi uni pate. Wow. Ora ndara kala bendana. Ya jaya. Karena giya itu. Aku dadak dadi patih barang niku menapa? Isang-isi Mbak Yu Ayibi goleki bojone. Kang Wasmen Kudara. Lunga tanpa pemat wale. Amin. Pamit. Wis dadi butane aku dadi patih. Lah kok disalah aku wis dadi butane asline ya elek dadi patih ya tirong. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao dasu. Ndara kana bendana. Pripun kabare? Apik. Diane suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek prenggo janji. Kowe ya arek prenggo janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Aku kadang cocoke. Ra duwe nggo janji gaco kaya ya. Aku ki pawane. Dale jare duwite curah-curah. Ngapusi. Ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kuwi kaya aku iki.
Iya, bilih sing atusan apa sing eketan? Ha, berarti nyoton. Kene tak gawake. Wo, terus jolo. Iki arep jaluk duwite kok dadak. Aku ya goblok banget to. Jan Ponokawan trembelipun. Trembelipun. Pun. Ya kok aku tak bali ya yu aku wis rampung pakaiane. Baliya kala bendana. Apa? Arep disenggol den, mengke elek ngono.